Dalan utama sing nghubungno papat nang Kecamatan Puli Trenggalek wis ajur nemen sak suwene taunan. Sak bendinoe, dalan iku diliwati ambek masyarakat sakiterane kono pas budal kerja utawa sekolah. Gara-gara dalan sing rusak iku gak ndang ditandani, warga gregeten sampai akhire nglakoni aksi protes. Nang aksine iku, warga nanduri wit gedang nang dalan sing rusak iku. Jare salah siji warga Wanto, aksi nanduri wit gedhang nang dalan sing rusak iku dilakokno polahe warga wis kesel saben dina liwat dalan rusak tapi gak endang ditandani. Sauntoro dalan sing rusak iku ana nang desa Pule, desa Pakel, desa Kembangan karo desa Joho. Lah nang aksi nanduri dalan gawe wit gedhang iki sak enggak nggae ana 100 wit. Warga ngarepno teko aksine iki pemerintah iso ndang dandani dalan sing rusak iku. Simon Bagus Hamam Deva はい。<J TF> <J TF>